Mantu bonan. Oh, luar biasa. Dalu mriku hajatipun tasakuran. Dalu mipun bapa samuri. Ya betul. Nggih, utawa jenenge samurai. Lho, no. Samurai lak pedhang. Kuwi kamane wong Jepang. Pak samuri iki nek basane mriki, supir elek. Supir truk. Ojo supir elek. Apa? Ya kuwi kok ya ngomong supir elek kok ya Pak supir jaman nuwun. Pak samurai. Pak samuri. Ya itu Pak samurai. Pak samurai iki tegese gaman sing landhep dhewe. Gaman sing landhep. Mula panjenenganipun bapa samuri duwe pangangkah sing landhep banget. Tuku cumareng putranipun kekalih. Landhep penggalihe. Nggih, sing sepisan temu wahyuning jodho katentreman, sing wong kaloro temu wahyuning kejayaan. Dan mula saking menika kula dalan jenengan yo awake dhewe rene sing sepisan tasakuran wong mantu. Sing wong kaloro iki dulure lanang awake dhewe iki wis dadi kami kuwo. Alhamdulillah. Paling ora awake dhewe golok plek. Nggih, golok kanca apik kula Mas Gurit sedaya madya laras golok plek. Paling ora yen golone dadi kami kuwo kowe kudu duwe idam-idaman arep dadi opo. Nah, heeh. Dadi duwe kayuman. Nggih. Dadi diangkat duwe cita-cita lho. Diangkat karo Mas kami kuwo lu dadi opo? Ngopo diangkat? Lah piye? Ya tegese iki elek kono piye dikeki masukan. Oh. Aku cita-cita, aku yo dadi mudin, awakku dadi mudin, dadi mudin. Aku arep dadi bayan. Wah, nggih. Lah, aku dadi bayan. Iso mungkuke dadi Pak RT RT supaya ben golong gumolong sing biyen kurang nyawiji saiki ben dadi siji. Wong dadi aku dadi bayan. Sing biyen ana bagiane sawah kurang bener, ayo saiki dibenerne. Bayan kudu pinter modit-modit pengalamanku modit kaya apa? Iso. Wah, tenang kok aku biyen tau mondok ning tebutek. Tebu ireng ora ketompo, Mak. Lah terus ning tebutek. Kae pomane nek kematian ngono kae. Terus modin ngandaran mayit. Modin ki perias. Ya Allah, modin kok perias ki piye to ya masak? Perias mayit. Tapi lo perias kaya Mbak Yun gitu. Perias mayit. Apa kalau perias mayit apa? Eneng kematian langsung mayit disujeni. Disujeni. Lah iya sujeni iki panggang. Suceni pertama-tama terus di soki banyu. Kita itu apa ya banyu aki? Ya apa ya? Banyu banyu anu suci kuwi banyu sumur sing resik urung kenek najis. Wis pisan terus bar dituwai banyu terus kok di kosoki. Nganggo apa ya? Ya nganggo grendo no. Lah kula nyong kabeh ayo nganggo sabun digosok nganggo sabun kok aku pengalaman pembayan iki wis ora iso nek kematian. Bangane nek enek kematian teko aja tanggapan aku lho. Oh, dayang ngomong RT kok ya. Kowe iki nek enek kematian lah kowe tak takziah. Dadi kowe tanggapan sing wajibe. Kok ya, Mbak, iki mbak dikosoki. Heeh, mbak dikosoki terus. Ayo ben terus niku nek wis bar bar sesuci terus dibuntel. Dibuntel-buntel nganggo apa? Plastik. Wah, ya Allah. Mosok kaya es. Iya dibuntel kain, reng kain, ya ampun garing. Baru terkain. Kain. Baru kain apa yuk? Kain lepis. Yo kain mori, mosok yo nek kain pel. Kain mori putih ya. Iya, enggak nol. Jabon. Ya ampun. Yo garing. Angel putih, Bang.
yuk putih berarti bunter kain putih ke terus para warga dilumpuhne gendang dibudane dibudane nanti yuk ayo neng pasar jadi kuburan terus ada serem di sana nih terus dicemplung nih cemplung nih ngapa yuk cemplung nih kukusan dong sebelum sekarang ini dulu punya cita-cita. Sing penting pan pendidikan pun panjenenganipun Bapak Samuri, yen bangun Bali wis mong gula wetah anak iki mesti apik. Mula kelihatane Pak Samuri sakniki gedhe dadi kami tuwa. Anakku iki tak didik cilik saiki TK reng. Aku wis pinter misui pake. Anakmu kaya ngono didikan. Wong iso misui bapake kok bangga. Lah iso misui aku ya. Nek terus tenggene Mbak Pak Samuri. Wong iki nyambut gawe yen mungkin jiwa ragane putrane. Kuwi kanggo rasa donga, kanggo rasa sing ikhlas dadi bocah yo ngene. Kula ditungakne muga-muga anggenipun nambah amanah. Tak sakurat dalu menika dipun ijabahi dening Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Ora mutah yo tetep kebak. Ora mutah tambah kebak. Nggih, nggih. Awakmu nyanyi kaya apa? Nyanyi apa? Pak Samuri senengane lagune siji apa Cucak Rowo. Lebih. Masa sang senengane Cucak Rowo, Mas? Pak Samuri. Pak Samuri, Pak Samuri. Pak Samuri, nek lawan pacitan karo wong kene beda lho Mas Konsel. Beda lek Samuri dari Samsuri. Nek nggonku lek nyeluk Pak De, Pak De, kaya Pak De sing kono, temu ndi wo? Pancen wong iki wong tuwa. Arep ning ndi wo? Omahku anyar tuwa. Lek tak jane Pak Samuri ngeten iki, bisku anyar tuwa. Elmu anyar tuwa. Kadang-kadang kita bentar cilik-cilik sing lagi lebu. Sepedaku merek apa? Honda po. Ada si cibu ibu ni, tapi kok mau ni metik ni merek apa? Yamaha po. Wejumu jadi nganggur sepeda po. Suzuki po. Suzuki po. Coba Pak Samuri sekalian ya Pak Samuri sambil main di dalam pulau Sakandang.
didikmu. Kaya ngene nasibe wong ora duwe. Terus bakule nuntun montor aku mung nuntun cemple. Bakule mangan tempe. Bakule mangan tempe. Bakule mangan enak awakmu mangan tempe. Bakule mangan njong aku mangan njongku dhewe. Lah kok ora duwe leh. Kaya gatine kayu yo dikit gawe opo. Tipine yo gedhe to. Nggih, rupane gedhe, tipine gedhe. Golek emprit yo dikekang apa? Golek emprit yo gawe garasi. Garasine, garasine sapa? Garasi gedhe nang ngene Pak Samburi. Isa. Pak Samburi. Isa. Isa. Gawe gurungan yo gawe. Samuri. Kemarane Bu Samuri ya mlecak kok ya. Koe nek iso jajar, iso nek iso. Tu di rank. Iki lho iki lho iki ya. Tuku. Lho iki Pak Samuri. Ya Pak Samuri. Tu. Jajar tuku. Tuku gelang rank karo aku. Tuku gelas reng arep kanggo apa? Tuku gelas yo gawe ada susu. Susu gedhe duweke sapa? Saiki cili anake metu loro nek. Ora nyambung kowe. Yo mau aku, kok aku malah ora sesune busak iki metu. Mas Neo, Dabung, Mas Abah, Aki, Mas Hendi dan Mbak Rika, sampai ke depan. Sebagai pertama. Nek iso tak
aku. Napa iso aku ndang tunjuk poin no. Lah bapakku iki paling ora ngerti ya kaya ngene iki. Heeh, dirayu. Dirayu. Upamane nganggo irama lagu di tempat adik ada taksi enggak? Pengen naik taksi sampai ke hati kamu. Bapakku sok. Taksi. Kenapa numpak taksi kok berani yo Mas? Aku lak yo kulit mbok tumpake Alphard yo Mas. Paling tidak Pajero. Pajero kalau pergi kota-kota kita pakai apa? Kalau beli sayur pakai Pajero. Betul sekali saya. Iya Mas. Sesuk nek gak nobrok arep pangwe. Ora sane ndi-ndi, nek duwe-duwe tuku ora duwe-duwe yo utang. Kok ngono to? Banyak sabar, sabar. Kita loh, mae sopirin. Wis ora nuntut yo Mas, yo nek ora awake dhewe. Ora awake dhewe bedino makne soto daging. Awakmu tak masakne rendang yo Mas. Paling tidak kalau kita jalan-jalan ya beli spageti. Spageti. Hamburger. Rasa rungokne wong kae. Akhire sesuk masak pemborosan. Awake dhewe engko ngenteni nggone Pak Samur iki sepasaran manten. Engko wong-wong mesti oleh berkat. Dadi sedina rong dina iki kaya ngepecik. Basa ya, Mas. Basa wong adi tirakat iki besok lho bekasane. Ngono. Nek obene nene masere ngene. Oh, nek kula kare Mas Ganeng niku minimal soda gembira. Soda gembira. Temenane Mas Ganeng. Nganggo kanggo Fanta. Sprite nek disumat mak jus ya Mas Ganeng. Sano kowe sing luwe komplit antara Fanta, kopi, teh, es jeruk dadi siji. Sesuk ngombe peceren. Kuwi nek kono komplit wis dadi siji. Gitu Mas, jenengan iki karo aku kok sia-sia. Ora kok sia-sia. Mboten dadi wong lanang iki kok ya entuk lagi priyate lho besok omahku wis sugih. Ayo, gelem tirakan ora saiki. Nek wong omah pancen jajan, coba Mas Kareng mangan jajan bali kan bosnya. Oh, niki di kula tepangaken nggih. Magetan menawi dalu menika dados seniwati menawi siang boten kok umuk kula menika sekretaris desa. Alhamdulillah. Nuwun sewu nggih Mas. Nggih. Nggih kula sewu dipun tepangaken kula lek dalu nggih garek boten ketang sithik-sithik. Lek awan kula niku yen siang tenggene desa kula alhamdulillah iki dados kanthi alhamdulillah. Kowe ora usah turun tangan. Cukup abang saja. Kula kuli. Anak bae jebakan. Lah kok awake iki? Eh, terus ngandhe pakan to popo. Wis ora padha kaya awake dhewe Mas. Panganane wis ora padha. Panganane ora padha. Dicare. Dicare. Nek pagi ya ngomong Madiun, saya tidak Madiun. Ya makne nasi pecel Madiun. Kondang kuwi. Cari Madiun pecel Madiun. Pecel Madiun. Kang pituwa watu gong. Yen esuk rendang jagot. Rendang Madiun. Lah yo gong karo gunan ki apa? Bentuk kamelane kok. Rendang panganane. Nggih, anu. Pangananku sego mabu. Eh ngenteni turane wong sugih-sugih ngene kok ora apa-apa penting mangan. Wong sego mabu penting mangan ya Mas yo. Wong kok yo pangan. Bucare, bucare bojone tuan londo gedhe dhuwur. Paling tidak sing jenenge kasunto sami tuwa wan Cina. Oh nyonya Cina, nyonya Cina. Bojoku gegek. Lahanun, lah ora kelar openi lu wong tuku. Eh wong budhe dumbang banget guri. Mabe. Kok yo.
oke. Aku dikaryakan Lopez. Dikaryakan karo Mas Mio. Dikaryakan. Dikaryakan. Kok bisa dikaryakan? Dari nek bumi aku piye begeng ya. Lah macam timbang ngate ora nek sing nggu. Asal kok yo opo iki aja kulino ngono. Iki mumpung nun 1000 banget. Mas Mio Mbak Sendi, kami tuane dhewe iki anyar. Mari kita buka lembaran yang baru. Sing didikan sing anyar, sing elek ayo ndang dibuang, sing ala ndang dibuang, sing ampe ayo padha digoleki. Wah, nyolong sandal iki. Bahasa nyolong sandal, Pak. Lah iki winenane nek Pak Yai matur sing elek dibuang sing apik di gowo. Lah aku pancen mencet berkat golek sandal sing apik, ben bubuk-bubuk akeh. Ayo wong iki yo jengkel. Lah nyolong. Kuwi jenenge maling kok dadi wong iki sing pinter. Dadi wong iki sing pinter. Parah. Dadi wong kudu sing pinter. Mas Bareng tak tes IQ-ne karo iki, Wani. Bu, kencet Wani turah. Kowe Wani ora? Bareng yo tek bondo dinan. Halah. Rokok yang jalur aku nyon saya itu pak bu ini asli ini bujok pulau ini wes Jidro, gede rosol lintang nanti, satu nama tetap di hati.
Nggih, untuk salam dumateng Bapak Samuri sekeluarga, ugi dumateng Mbak Sandy Ismoyo Jati. Nggih. Wah, Sandy Ismoyo Jati lho. Sedhi tekenung wati. Nggih, saking Mas Adi Prasetyo, penggemar Madya Laras. Nggih. Sesi dimancik wae. Wah. Sesi cuman kita bui gamelan apa diesel. Aku makane tekon pecuran aku diesel. Ora oleh nek sureh. Maklum potongane koyo striker. Loro-loro ni yang brono diesel ya ora muni gamelan. Ah ya bener iki lho. Ojene kaya solar manten saklir. Ora masalah. Rep. Panjange Mas langsung Pak Mas Bayu. Thank you.
Innalillahi wa inna ilaihi. Bojoku iki salah paham lek. Ora salah paham. Nah, awakku nangekne bojo yo beda karo kancane. Piye? Iki nangekne bojone nganggo surat Yasin to. Yo asem kok. Aku iki masuk angine di Yasin. Oke. Iki pamobitan ya. Bapak wis nang ngambil ke depan ya. Wah. Palange. Iya. Aduh, banyak. Lah iki sing Surabaya mesti apa? Piye?
kondalan perlu kok kondalan ini kan kondalan oh. Lagunya apa mas? Lagunya apa mas? Yang dari Surabaya. Request dari Surabaya ambiar nyanyi bersama-sama. Oke. Okay.